Sugeng enjing, ibu, bapak, dalah poro sedere ingkang kinasih. Sugeng pepanggian malih, saklebeting program Satu Hati GKJ Condong Catur. Sapaan Tuhan tiap pagi, edisi Boso Jawi, dinten Setu, Suryo 30 September tahun 2023. Ing wekdal menika kula lan panjenengan sacara mirunggan pinaringan wewengan kangge nyawisaken diri saperlu nampi sengkeran bujono kanthi ngraos-raosaken saperangan sabdo pangantikanipun Gusti. Samangke sumangga kita sami nungkil ing pandonga. Duh Gusti, sekedap malih kawula badhe mirengaken dalah raos-raosaken saperangan alit sabdo pangandika paduka. Lumantar panyuraos menika kawula badhe ndadar dalah nyawisaken diri saperlu nampeni sengkeran bujana peparing paduka. Pramila mugi Sang Roh Suci kersa makarya salebeting manah dalah budi kawula. Satemah kawula sinagetaken mangertosi menapa ingkang dados kersa paduka lan salajengipun mbudidaya ngestokaken kersa paduka menika ing sauruting lampah gesang kawula. Salebeting asma dalem Gusti kawula Yesus Kristus kawula nyenyuwun. Amin. Pasamon ingkang kinasih sabdo pangantikanipun Gusti ingkang badhe kula lan panjenengan sami gatosaken dalah raos-raosaken ing dinten menika kapethik saking Jabur Mazmur bab 78 ayat 13 dumugi 11 ingkang badhe kawaosaken dening Mas Egi satunggaling warga remaja saking wilayah Gangsal. Sumangga Mas Egi. Pangandikanipun Gusti enjing menika kapendet saking kitab Jabur 78 ayat 13 dumugi 11 ingkang mekaten suraosipun. Segara dipiak, para leluhur padha disabrangake, banyune diadekake kaya bendungan. Ing wayah awan lakune para umat dituntun kalawan mega. Ing wayah bengi kalawan padang ing geni. Gunung parang ing ora-ora samun dibengkah. Para leluhur mau tumuli padha diparingi banyu akeh. Kaya saka ing samudra agung. Mekaten pangandikanipun Gusti. Matur nuwun sanget Mas Egi. Mugi Mas Egi tansah pinerkahan salebeting lampai pawiyatan dalah nindaken sakwernining peladosan. Pasamuan kekasihipun Sang Kristus salebeting kidung piwucal anggitanipun Asaf ingkang sampun dipun waosaken dening Mas Egi kala wau dipun andharaken babagan
anggenipun Gusti Allah ngrimati bangsa Israel lumantar pakaryan-pakaryan ingkang saestu elok. Samudra dipun piyak satemah para leluhuripun bangsa Israel saged sami nyabrang. Ing wanci siang umat Israel dipuntuntun kalawan mega. Dene ing wanci dalu umat Israel dipuntuntun kalawan padanging latu. Malah keporo rikala umat Israel sami ngraosaken kasatan, gunung parang rajeng dipun bengkah lan saged ngedalaken toya. Sedaya menika mujudaken pangrimatipun Gusti Allah tumrap bangsa Israel lumantar prakawis-prakawis ingkang saestu ngedap-edapi. Pitakenanipun menapa anggenipun Gusti Allah ngrimati para kagunganipun menika namung sarana lelampahan ingkang ngedap-edapi kemawon. Pranyoto mboten. Gusti Allah ugi tansah ngrimati kula lan panjenengan para kagunganipun lumantar perangan-perangan padintenan ingkang prasaja ingkang ketingal limrah malah keporo sinaosa prasaja lan ketingal limrah perangan-perangan menika wau sejatosipun wigati sanget. Contohnipun jantung kula lan panjenengan. Bilih jantung kula lan panjenengan menika berdenyut menika ketingalipun limrah. Nanging menapa panjenengan sadar bilih sejatosipun jantung kita ingkang berdenyut antawis kaping 7 dosa saben menit menika berdenyut kaping 3,7,803,000 saben taun. Menika ateges menawi kula lan panjenengan sampun ngancik yuswa 50 taun jantung kula lan panjenengan menika sampun berdenyut antawis kaping 1,9 miliar. Lajeng kados pundi menawi jantung kita ingkang limrahipun berdenyut menika lajeng kendel anggenipun berdenyut utawi mboten sisah kendel. Kula lan panjenengan lajeng namung dalam tanda kutip ngalami ingkang sinebat aritmia jantung. Irama denyut jantung kula lan panjenengan menika mboten ajek. Kados pundi? Tentu kula lan panjenengan badhe ngraosaken sisah sakit ajrih lan sak piturutipun. Sepisan malih conto menika nedahaken bilih Gusti Allah menika tansah ngrimati kula lan panjenengan ugi lumantar lelampahan padintenan ingkang prasaja ingkang ketingal limrah lan lelampahan ingkang prasaja lan limrah menika sejatosipun malah keporo wigati sanget kangge kulo lan panjenengan sedoyo. Pasamuan kagunganipun Gusti Sengkeran Bujono ingkang badhe kulo lan panjenengan tampi ing dinten Minggu
benjing, ugi mujutaken salah satunggaling sarono anginipun Gusti Allah ngerimati kulo lan panjenengan. Mliginipun ngerimati iman kapitatosan kita. Salebeting sengkeran bujono, Gusti Allah pranyoto ugi kerso ginaaken ngagem perangan-perangan padintenan ingkang prasojo lan limrah. Inggih menika roti lan anggur. Gusti Allah mboten ngagem tetedan dalah unjuan ingkang ngidap-idapi. Gusti Allah ngagem roti lan anggur ingkang prasojo. Lah, roti lan anggur ingkang prasojo menika lajeng dipun agem dening Gusti Allah minangka lambang sarira tuwin rahipun Gusti Yesus. Menika ateges roti lan anggur ingkang prasojo menika dados sarana anggenipun Gusti Allah ngengetaken kula lan panjenengan sedaya dateng penyalipan lan sedanipun Sang Kristus. Dateng kalenggahan kula lan panjenengan minangka brayat kagunganipun Allah. Lan dateng kasampurnaning kawilujengan ingkang sampun dipun prasetyakaken dening Gusti Allah. Pramila pasamuan ingkang kinasih, salebeting anggen kula lan panjenengan sami nyawisaken diri nampi sengkeran bujono, sumangga kita sami ngengeti pangrimatipun Gusti ingkang boten namung dipun wujudaken sarana prakawis-prakawis ingkang elok lan ngedap-edapi, nanging ugi lumantar perangan-perangan padintenan ingkang prasojo lan ketingal limrah. Murih kulolan panjenengan sedaya sinagetaken tansah ningali lan ngeraosaken bilih sejatosipun sedaya lelampahaning gesang kita saged dipunagem dening Gusti Allah minangka tondo pangrimatipun tumrap kita. Amin. Samangke sumangga kita nunggil salebeting pandonga. Gusti Paduka sampun lan tansah kersa ngrimati gesang kawula. Inggih sarana sadhengah perangan lan lelampahan gesang kawula. Nanging asring kalampahan Duh Gusti, kawula langkung nengenaken perangan-perangan ingkang kawawas elok lan ngedap-ngedapi. Candhaipun kawula kirang menapa dene mboten saged ningali lan ngeraosaken pangrimat paduka ingkang tansah lestantun salebeting lelampahan dalah perangan-perangan padintenan ingkang prasojo lan limrah. Pramila Duh Gusti, salebeting anggen kawula sami nyawisaken diri nampi sengkeran bujono peparing paduka. Mugi paduka paring pitulungan. Murih kawula sami sinagetaken ngengeti dalah ngraos-raosaken bilih paduka kersa ngagem perangan padintenan ingkang prasojo lan limrah kados dene roti lan anggur minangka lambanging sarira tuwin rahipun Sang Kristus. Murih kawula sinagetaken raos-raosaken ugi sedaya pangrimat paduka tumrap gesang kawula lumantar lan salebeting prakawis menapa dene lampahan padintenan ingkang
prasojo. Matur nuwun duh Gusti, sedaya menika kawula pasrahaken, kawula aturaken konjuk paduka. Wonten ing asma dalem Allah, Sang Rama, Sang Putra, miwah Sang Roh Suci. Amin. Sugeng enjing Ibu Bapa lan para sedherek ingkang kinasih, sugeng nindakaken sedaya pakaryan lan peladosaning dinten menika. Sugeng nyawisaken diri nampi sengkeran bujono peparingipun Gusti. Berkah dalem.